Mulat-moro Sang Harjuna Esmunyo kang kamanungsan kasrepanting kaing mungso Nolo garing Petruk lan kuwi Bagong lawanten dawuh Ndara lawanten dawuh Ndara kula Ndara Arjuna anakku Gatotkaca kang nalika samono kadhawuhan supaya suwaning karang kadempel supaya mboyong Kakang Semar lan bareng Gatotkaca suwanana ngersaning Kowo Prabu Punta lan Kowo Prabu Kresna manut ature Gatotkaca kanyata Kakang Semar ora kersa kaboyong ing Amarta lan ngemongi para Pandhawa lha nggih Den kakekne iki mboten ateges kok mboten purun ning ewuh kaya ing pambudi merga niki sing ajeng boyong mboten namung para Pandhawa ning negara Pancawati negara Ngastina nggih do kepengin boyong mongko bapak niku mboten pilih kasih ya Petruk mula Kakang Semar banjur nyuwun bebono sapa wae ingkang bisa mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru ya kuwi ingkang bakal dimongi dening Kakang Semar. Lah nggih niku. Lajeng kersane Ndara Arjuna sakniki pripun? Mundi dawuhe Kowo Prabu Punta lan Kowo Prabu Kresna Arjuna supaya mbudidaya ngupadi Sekar Pudak Tunjung Biru. Mula kalenggan niki aku bakal munggah ngatasing kayangan suwan ngersani pukulun padha wenang nyuwun Sekar Pudak kuwi Petruk. Lihat langening kalanggiman aklar pandamoncar tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasoran pajaring purnama ing gagono dasare mangsa katiga garing Petruk Bagong derekno aku daya-daya suwan ngersane pukulun padha nggih monggo kula dherekaken Gus.
Wirata kadesaya Indraksasara Maruta Pawana Maragana ing bocreng-bocreng lan padha cek-cekan lah dalah. Sasuwene aku pacabare sing alas iki ora satriya bagus-bagus ulungan. Dedeke ngringin langsung ayo ngaku. Ngaku sapa jeneng endi omah sapa jeneng endi omah Den? Buto. Ucapmu cari wis tanganmu sarawean nggawa gegusah. Papu. Adalir satriya iki sapa jenengmu Gus? Kowe takon marang aku. Genti aku takon. Sopo prajan mulan ngendi dangkamu? Ditakoni durung aku malah genti takon malah junjung dangka. Jamak lumahing wong dedalan. Wong takon genti pitakon. Ya. Yen kowe takon marang aku andeling negara bikungkung. Dedya. Plantang wiwis bali takon kowe sapa? Jenengmu lan ngendi pinangkamu? Ora ana jeneng kekasih kang ndak sanding. Makasih bahasamu nyata ladak satriya iki. Sapa kekasihmu, Den? Satriya ing Madukara. Kekasih Raden Janaka Arjuna ya bermati. Raden Arjuna. Raja Batara kamu semedya menyang endi? Ngetutke tindhaking suku, nuruti kareping netra budining pangangen-angen. Alah talah. Yen kena daewan beci bali aja mbacut. Ora ana gawar kendheng kang ngalang-alangi lakuku. Oleh ya mbacut, ora oleh ya bakal mbacut. Ndas buta pati cengkelek. Ndak sampar, ndak sandung. Papu. Bocreng wis lajeng jangan wani dening aku. Apamu kang ndak wedeni? Kati sugih, japa mantra. Ora ana jamaing satriya maguru marang Bathang Yaksa. Kaci dhuwur. Nempiling dasing Yaksa rasah dadak nganggo ancik-ancik. Papu. Keparat ke kecil mana perancangan kopat kapit kaya lota pangin kena daksa tak sabetke perbatang sumur kuandamu Den.
Wah. Ah. Wujleng iblis lanat jek-jekan. Durung tau ngerti getis tetes ngerti-ngerti kancaku wis mati dadi bayangane yo. Wilio jarang aja sing jejeg-jejeg ing bengkong kaya aku belakno. Kekirek kekulung kowe. Meh rahina sumubang iwang haruna kadinetraning anggarapuh sabdaning kukila renganigara sagetar ilahing sekaring bawana langgeng ingkang marak sowan wayah ulun Lesmana lan Arjuna nanging boya teges ulun ban cindhe ban siladang mung murih ijang satolo-tolo
ingkang ulun keparengake matur luwih dhisik jeneng kita Lesmana. Janur gunung kadingaren kita marak ana ngarasa ulun. Paran ingkang dadi wigatiningir. Duh pukulun. Kekiranganipun menapa? Paduka ingkang sampun pirsa dhateng legetaning manah kula pukulun. Ger Murdaka. Sowan kita ana ngresa ulun iki sejatine kautus marang Rakanira Prabu Rama Wijaya kinen nyuwun kembang pudak Tunjung Biru. Kinarya pamboyong ing kake semaya. Ya mangkono mbuya nggir Lesmana dat kaluhuran sabdanipun Hyang Adi pukulun. Pramila keparenga sekar pudak Tunjung Biru pukulun. Mengko dhisik Lesmana Arjuna nunggal sedya jeneng kita uga bakal nyuwun sekar pudak Tunjung Biru uga kinarya punagi pamboyong ingkang Semar. Mangkono Arjuna kaluhuran sabdanipun Hyang Adi pukulun. Ingkang menika mawantu-wantu panyuwun kula keparingna sekar pudak Tunjung Biru dhateng keng wayah pun Arjuna pukulun. Permara reh mangus wayung hambrangangang ati karunaning kas oseh aneng maraga hamalakung risang kondo astat mojo lolong lalu hangu lati lolong lalu hangu lati surya mangrang sang wayah ilahing ayu wong si jeneng ulun tinarka mban sindhi mban silatan marang jeneng kita kabeh reh ning kembang mung ana sajuga mongko kanggo rebutan kita sakloron murih adil kembang nedya ulun balangake tumuli kita tututi kita padi ngendi tibaning sekar sapa kang ing kono bisa kenggonan sekar pudak Tunjung Seta ya Tunjung Biru ya iku kang bakal menang amboyongi Ismaya. Ulun balangake ngger tumuli kita sakloron anututi ngendi tibane sekar. Pudak Tunjung Biru ingkang wis kabujal dening Sang Hyang Pada Wenang dawaing sekar kekalihnya sami saged sami nyepeng sekar pudak satemah sami ruget geget rebutan nanging kalaning jagat sekar malah binlah dadi loro winastan sekar pudak Tunjung Biru lan sekar pudak Tunjung Seta kekalihnya nuli sami sowan Kyai Semar.
merga lakon kados ngaten niki Ramayana, Ramayana lan Mahabharata saged sami nyawiji. Pancawati lan Ngamarta saged gathuk. Sinuwun Kresna menapa dene sinuwun Rama Wijaya. Pramila kula nyuwun bebana Sekar Pudak Tunjung Biru niku ben kula mboten diarani mban sindhe mban siladan. Mboten pilih kasih sinten sing saged mujuti. Nggih niku sing menang Boyong Semar. Ya Kakang Semar. Rene iki Dimas Janaka ya wis sowan lan katone ya wis nggawa kembange. Mara gage dangunen. Kyai Semar. Nyata ingkang bisa mujuti Sekar Pudak kadangku Yai Lesmana. Cetha yen Kakang Semar kudu bali ing Pancawati. Nggih pun. Mboten sah sami rebut ngajeng. Mboten prayogipun. Rening niki Ndara Arjuna lan Ndara Lesmana kekalipun malah sami ngasta kembangipun. Mriki kula talitine Sekar Pudak niku. Lah kok kabeh oleh gawe iso nggawa kembang kabeh nanging kembange ana loro. Ning mung separo-separo sing siji Sekar Pudak Tunjung Biru, sing siji Tunjung Seta. Nek ngene iki marai bingung. Nggih pun yen ngaten kembang loro niki ajeng kula tangkepke mawon kula dadekke siji lho. Kembang bareng tak tangkepke kok malah badar dadi bojoku Kanastren. Nek ngene iki njur aku abuke melu sapa Kanastren? Piye mbokmu? Yai. Kula nampi pitungkasipun duang padha wenang. Yen sabibaripun perang ageng Giryantara Pancawati lumawan Alengkadiraja. Darmanipun Prabu Rama Wijaya sampun paripurna. Nanging Kyai Semar tasih kedah ngajengaken darmanipun kedah nglabeti momong dhateng para Pandhawa. Karana benjang tasih wonten ayahan perang ageng inggih perang suci sinebat perang Baratayuda Jaya Binangun minangka pamunah Angkara murka lan ngrembah kaning hamba utama Kyai. Oh lah rak ngono. Yen ngaten nuwun sewu. Nuwun sewu sakniki kula netepaken yen Semar kudu momong para Pandhawa mati dening aku. Kae kepiye kae?
Kabeh yo merga kowe wis barengi golek Sekar Pudak. Nyatane Semar wis netepake kudu momong Pandhawa yen ngono. Yen ngono carane njaluk Semar saiki mung kudu nganggo cara sing merwira Arjuna. Gatotkaca, nalika aku bondo ida karo kowe kagol. Ayo saiki dibacutke sagendhingmu tak ladeni. Sareh riyen niki sami-sami ratu sang Sutyaning Rat. Ajeng Danapa niki? Kakang Semar. Pancen aku ora narimake merga saka pandukaku kabeh mesti saka pambujuke Prabu Kresna iki. Kakang Semar, mangsa borong nggonmu ngripih marang Prabu Rama merga yen aku ngladeni malah ora prayoga. Nggih. Kula pun tanggap kok, kula pun tanggap. Sinuwun
Rama. Ah, nengai ngene iki dadak menga-mengo. Nuwun sewu, panjenengan saniki lumrah nek wis ora kaya mbiyen. Mbiyen iki panjenengan ratu sing wicaksana, berbudi, balaksana, ning saniki pun beda kali mbiyen. Mbiyen lomo saiki cethul. Biyen panjenengan niku permana paningali saniki kok dadi surem. Sing mbok karepke kepiye Kakang Semar? Sinuwun. Nuwun sewu nggih sinuwun. Kula ngertos kados pundi cuaning penggalih Sinuwun Prabu Rama Wijaya sareng midhanget atur kula. Yen kula netepake ajeng nerusake laku momong para Pandhawa. Niku jane ora kok bab milik napa-napa. Neng mung netepi dhateng darmaning urip kula sing wis digariske dening Kang Maha Kawasa. Cobi sakniki dipenggalih kanthi wening. Semar niku nderekke Sinuwun Rama Wijaya nalika semanten wiwit panjenengan tasih timur ngantos sakpurnaning Prang Ageng Giryantara. Nah, mestine sampean pun tutuk kalih ojan kula wis wareg kalih atur kula wis kawagen sembur kula. Lah, mula tak nutuke dharma kula. Darmaning Semar niku ngawat-awati utawi ngrencangi satriya tukang nentremke jagat sing bakal andum kabagyan. Cobi kula tak matur. Pun boten sada-ada. Kula wiwiti mawon saking Bathara Wisnu manitis sing Prabu Arjuna Sasrabau. Nanging dereng purna darmane marga nalika samono Prabu Sasrabau dereng saged ngisasangkara murkane Rama Bargawa. Malah Prabu Arjuna Sasrabau pejah dibalang wadunge Rama Bargawa. Lajeng Wisnu nitis malih dhateng Nalendra Marting jagat inggih menika Prabu Rama Wijaya. Nggih jengandika sinuwun menika. Lah ing nuwun sewu. Nadyan pun saged mejahi Prabu Dasamuka ning Sirahwana tasih manjing wonten ngalaming pangrantunan dados dereng saged purna darmaning Prabu Rama Wijaya. Wisnu wis kudu nitis malih nglajengaken darmane nentremke jagat lan andum kabagyan dhateng titah. Mapan wonten negari Ndwarawati nitis wonten Sinuwun Prabu Sir Anusri Bathara Kresna menika sinuwun mula nggih lumrah nek sakniki Sinuwun Prabu Rama pun beda kalih biyen pun boten permana malih krana pun kuncatan Bathara Wisnu lan Wisnu saniki pun ngalih manitis sing nata Ndwarati inggih Prabu Sri Bathara Kresna. Aduh Kyai Semar. Pukulun Ismaya mewah pukulun Wisnu. Boten nginten yen pukulun Sang Hyang Wisnu samenika sampun lenggah manitis sing nata Ndwarawati. Yen mekaten samenika kula lair batos sampun lila menawi Kyai Semar ngrencangi titis Wisnu saha momong para Pandhawa. Namung bincang yen sampun titi wanci Rama ugi kedah manitis dhateng nata Ndwarawati Sang Prabu Kresna. Pandhawa padha rahayu dimong dening Kyai Semar para Pandhawa.
cegat dalan. Nggonku arep males wirang ngudi tuwuh sing tajab mung patine Rama Wijaya lan Lesmana. Nah iki malah ketemu karo kedhek putih genah nah iki senggana Anoman ya. Dasar kepara nyata, aku Anoman, kowe sapa? Nalendra ing Bekukung Prabu Begasura. Lah yen kowe arep ngerti aku iki putrane Raden Indrajit Begananda. Dadi aku isih turasi Prabu Dasamuka ing Alengka Diraja. Ayo, ndi Tedhis Rama karo Lesmana tak nggone gatheng sirahe kowe Begasura anak Indrajit putu Dasamuka untapke nyawam. Wah! Wah! Mati! Ha! Modal! Wah! Wah! Oh! Werkudara ya jaluk Kyai Semar ya tungkak tamparana. Mati. Gus. Niki lampan Semar Boyong utawi Sekar Budak Tunjung Biru sageta dados sarana tumuruning kanugrahan. Saged dayani lan murakapi kangge sederek-sederek ingkang sami lenggah wontening mancingan warang tritis menika mriki mugi tansah sami binerkan Gusti.
tansah cinaket ing kanugrahan sami manggih rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun makarya. Ayem tata titi tentrem rahayu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.